Wacan bocah ira-iraan sampur abang. Anggitanipun Widawati N. Mulih sekolah ulate Didit njegadul. Tas diuncalne menyang kasur. Sepatu sing wis dicopot nuli disempar natap tembok. Dheweke mengkurep ning tengah kasur karo nangis ungkep-ungkep. "Dit, ayo gek ndang maem." Bu Murni marani. Didit ora semaur, isih panggah nangis. "Lho, kok nangis? Ana apa to, Le?" Ibune nyedaki karo ngelus-ngelus rambute anake kuwi kebak sih. "Apa mau tukaran ning sekolah?" Sing ditakoni ora wangsulan. Bu Murni unjal ambekan. "Ya wis, mengko yen wis mari nangise, ndang maem ya. Ibu mau masak menu favoritmu lho, ayam goreng lan sambel bajak." Bocah umur 11 taun kuwi alon-alon tangi. Ngusapi loh ing pipine, banjur menyat tumuju meja makan. Menu dina iki klebu lengkap. Ana sayur asem kangkung lan terong, ayam goreng, tempe goreng, sambel bajak, lintingan pindang, krupuk uyel lan peyek teri. Didit nyiduk sega saentong, ayam goreng lan sambel bajak. "Segane kok titik eram, tak imbui maneh ya, Le." Mara-mara ibune wis ana ing mburine. Didit gedhek. "Bu, sesuk aku ora mlebu sekolah. Tulung gawekne surat izin ya." Ujare. "Lho, ana apa kok ora mlebu?" Bu Murni kaget. Saksuwene iki Didit bocah sing sregep sekolah. Ora nate mbolos. Ing sekolahan dheweke uga murid sing asring nyetak prestasi. Bola-bali dikirim lomba nari, makili sekolahe menyang kecamatan lan kabupaten. Piala jejer-jejer ing lemari kaca. "Pokoke aku wegah sekolah," ucape Didit aras-arasen. Saploke dina kuwi Didit ora gelem sekolah. Yen ditakoni ibune, jawabane mung wegah utawa meneng wae. Wis ana seminggu Didit ora mlebu. Kanca-kancane sing saben esuk ngampiri ngejak bareng ora digubris. Saben dina mung dolanan HP. Nuju sawijining dina, Bu Nirmala, guru kelas 5, ya guru kelase Didit, mertamu menyang omahe Bu Murni. Bu Nirmala kepengin pirsa, ya kene wis meh seminggu Didit durung mlebu. Bu Murni matur bakal ngrimuk putrane supaya enggal gelem sekolah maneh. Sakpungkure Bu Nirmala, Bu Murni marani Didit sing duwel ing kamare. Kanthi sareh lan ati-ati Bu Murni nakoni Didit, "Ana apa sejatine kok ngambek ora gelem sekolah?" Maune Didit meneng wae. Bu Murni banjur ngerih-ngerih supaya gelem cerita jujur. Didit wiwit prembik-prembik nuli nyeritakake kedadean sing dialami. Dina Sabtu kepungkur
kaya adat saben Didit lan kanca kancane gladhen tari. Bu Nirmala wis milih bocah lanang 5 kanggo gladhen tari remo. Tari remo mau arep disuguhake ana acara pentas seni akhir tahun ajaran. Kanthi rasa mongkok, Didit banjur ajar tari remo saka Bu Nirmala bebarengan karo Dino, Andri, Damar lan Rio. Bu Nirmala ngasta sampur 5, werna ijo, abang, kuning, ireng lan biru. Didit pengen banget milih sampur abang, nanging kalah dhisik karo Damar sing ana kari sampur werna biru. Gelem ora gelem, Didit kapeksa njupuk sampur mau. Didit nglokro merga ora kalungan sampur werna favorite. Bu Murni mesem sakwise ngerti jlentreh. Le, kabeh werna kuwi endah, apik lan duweni teges dhewe-dhewe. Abang duweni teges kuwanen lan semangat. Putih darbe teges suci, biru katentreman, kuning kaprayitnan, ijo kasuburan, ireng kakuwatan lan sak panunggale. Dadi sampur biru sing mbok nggo latihan kuwi duweni teges katentreman. Tuture Bu Murni. Krungu pituture ibune, Didit kedudut atine. Rumangsa oleh tambahan ilmu anyar bab tegese werna. Didit matur yen sesuk bakal mlebu sekolah lan siap gladhen tari nganggo sampur apa wae, ora kudu werna abang.